Ibu bapak kula matur, kula kerasan wonten pondok. Amargi ten pondok wonten Abah Kyai ingkang tulus ikhlas mengasuh kula. Amargi ten pondok ustaz lan ustazah tulus ikhlas ngajari marang kula. Ibu bapak kula matur, kula kerasan wonten pondok. Amargi ten pondok kula kathah kanca, dadoske kula kathah pengalaman. Amargi ten pondok kula kathah kanca, tambah sedulur saking ngendi papan. Ibu bapak kula matur, kula kerasan wonten pondok. Amargi ten pondok kula ngesinaoni maneka werni-werni macem ilmu. Amargi ten pondok dijunjung tawadhu, sopan lan santun marang para guru. Ibu bapak kula matur,